96 nggih. Kudu ditindak iki bantuane men pecair iki. Duh kok panas banget ya. Ndak sing adem sih men iki. Cocok ya ini. Beras, seket, minyak, tepung, sayuran. Pas ki ngobatan bansos ki. Oh, Pak RT. Ki ngobatan sosial ke kowe teko-teko apa-apa kowe. Yang kayak dia Pak RT angel kayak yang rumah Pak RT. Karo apa mambu wis sikatan sih ke. Menyek. Kayak yang rumah Pak RT yakin. Ngelih Pak RT kayak duit Pak RT. Wah iki ngurusi bantuan sosial wis semua tok mangan mongan. Nyong ki ngelih dupeng, urung kelakon aman bakso iki ngerti ora kowe? Wong kalah karo aku. Nyong be mangan pangsit, masate, RT ora kelakon mangan bakso. Nyemeh. Lah duit iki do nanti duit warga kuwi teh. Makane iki.